pira? Peh lali. Ngene arep ora mangkat khol. Awas be ora mangkat. Nggih. Kita nanti bertemu di Boyolali nggih. Ati Fuad nomor pira? Hei. Woi. Halo. Ati Fuad nomor pira? Non? Loro ya wis. Iki papat. Anane? Enggak guyon nggih. Sanubari terus maknawi terus siri terus nembe. Oh, nomor papat. Latifah yang nomor 4 niku ada hati Fuad. Ati Fuad niku kekuatane menungsa. Niku kenapa para wali sholat tekan kana, bisa mabur, bisa ngangkat waktu dewekan, bisa ngeceki sepur gur karo driji ora mlaku. Niku kerana sebab para waline Gusti Allah nggih. Niku sing digunake kekuatan hati Fuad. Di dalam hati Fuad ada nyawa, nyawane nyawa naf sakti ki kuwi. Sakti kok rampan bacok. Sakti nih kok Gus. Nek kula di ngono, meri enggak. Pengen boten tenan. Sebabnya apa? Uang bisa sakti mabur dhuwur awang-awang, mlaku ning dhuwur segara, ora rampan dibacok. Ya karena masih ana bekane. Coba bekane ilang. Kon mabur. Alah kedep ora iso kok. Kon mlaku ndur laut. Ya bisa, coba dibacok. Ya bocor. Jadi asli sing sakti ku roh naf sani, ngoten lho. Sukmane sukma wasesa. Lah ngono lho. Angele ngaji nyawa kaya ngono kuwi. Niki ora iso didongengke. Lah kok jan saged dongeng mergo nglakoni, ngono lho. Lho niki nek mboten nglakoni piyambak, ora iso dongeng sampean. Dongeng be kangelan kok. Kula kok ajeng niru Gus Rosid kok angel men to dongeng ya. Iki rasah didongengne, sing penting paham, ngerti, ayo nglakoni sekabehane. Saged tami mboten? Roh nafsani latifah kang nomor 4 niku ati Fuad kekuatane urit, nyawa bangsa ambekan. Lah nek rohmani nyawa bangsa welas asih. Lho jelas to? Nek ruhani nyawa sing bangsa mikir. Nek robani nyawa bangsa pangeran. Nek idofi nyawa bangsa sing disandarne. Wong idofi iki maknane nyenden ngene iki lho. Nggih. Saged mboten? Niki meja. Nek ngene iki makan. Meja dewek mangan dewek. Kerana dadekke siji, meja mangan beda arti lho, nggih to. Saged mboten? Dadi sing ning gone menungso nggih. Semua yang terjadi di dunia ini atas kehendaknya. Tapi alam dunia ini bukan dirinya. Loh, paham nggak? Segala yang terjadi ning uripe kula jenengan ning donya niki lho, niku kabeh kerana kersane Allah. Tapi kula jenengan dudu Allah. Tapi ning jero uripmu ana Allah. Tapi kowe dudu Allah. Loh, angel kan? Makane arafa nafsah baleni neh. Niki lak dalil to. Dudu dalile sing dikaji. Yang dikaji bukan dalilnya man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Man arafane kon ngalih sik sedelat, kon delik. Ben aja rumangsa menungso terus. Man arafa kon ngalih. Faqad arafa ngalih wis minggir. Sing ana
nafsah. Astagfirullahaladzim, lu ngantuk lah, ya Allah Gusti, tulungi lah kok sampai ambruk, kenapa Pak? Kopi nentek. harap tenang ya Allah Gusti, saged tampi. Dadi niki nafsah robah, nafsahe menungso iku sirine menungso kuwi robah, ngono lho. Mosok ora mudeng-mudeng. Halo. Allah duwe sifat nafsiyah. Nek menungsa duwe sifat mangkane sapa ngerti nafsae ngerti pangerane, sebab nafsae menungsa kuwi pangeran. Pangerane menungso ya nafsah kuwi, ngoten lho. Mudeng pora ta kitane. Arafa nafsah, arafa man arafa dibuang, fakot arafa dibuang, sing ana nafsah iku robah iku nafsah. Nggih. Saged lah niki berkahe mau bismi rob. Nah, robbika robbae nafsae disebut Allah. Terus sing awale nafsah ndek menungso, oh jebulono dadi rob. Sing awale ismi robbik dadi bismillah. Mudeng ora? Oh tenan iki, paham niki ana tirakat lakone. Ora fasih mandi kok. Bismillahirrahmanirrahim. Lho. Jangan duwe mbah to piye? Gadah. Nek donga fasih enggak? Ora fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Waras. Bahasan saiki auzubillahi minasyaitonir angger ora waras. Sebabnya apa? Dudu masalah bacaan fasih utawa beli. Nggih. Tenan nek bare wong Sunda lain doa nuntuk mati. Tapi manah nanu can bersih. Ngono ki. Dudu dongane sing ora landhep, sing ora mandi, atine masih kotor. Kuwi nek wong Sunda lain doa nuntuk mati, tapi manah nanu can bersih. Dudu donga wirite sing ora ampuh, tapi atine masih. Sebabnya napa kotor, gampang kabujuk nafsu angkara ing pepese gebyare iri lan meri sugihe tangga, mula atine peteng lan nista gitu. Ayo sedulur dubala kanca priya wanita, aja mung ngaji syariat, gur pinter ndongeng nulis karo saged tampi. Gampang napa angel? Ning kono apa ning kene? Wani cekel cek sing kenceng. Bismillahirrahmanirrahim. Tenanan iki, tenan. Kucai sing kenceng. Bismillahirrahmanirrahim. Sirullah, Zatullah, Sifatullah, Asma'ullah, Af'alullah, Wujudullah. Pani? Pani enggak? Rawani buang. Wis rasa ngaji rene. Cocok, buang. Golek muter jagat ora ketemu. Wong sing mbok goleki wis mbok gowo. Lah aneh kan? Yang jenengan cari sudah sampean bawa. Ini kan saking bingung itu. Endi yo mau kapur, endi yo? Endi kapur? Mau digawan dandi-dandi bae. Endi yo Allah. Aina Rabbi, aina Allah. Enggak bisa aina Allah. Wa huwa ma aku. Sing bar lho ngapunten. Sing duwe siri menungso apa Allah? Menungsa. Allah kira duwe siri. Allah duwene zat. Ngoten lho.
Mangkane le nyebutne al insanu dhisik. Makanya Quran ngandane ngoten, ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. He menungsa ma gharraka, apa sing nipu awakmu bi rabbika kelawan pangeranmu dhewek. Bisa-bisane pangeran parek ra ngerti sing ngaling-ngalingi apa. Ning jero awakmu ana pangeran kok ora ngandel, apa sing nipu awakmu? Alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rabb. Aja dalile nggih. Ya ayyuhal insan ma gharraka. Apa sing nipu uripmu? Kok nganti ora ngandel, ora yakin, ora percaya Allah cedhak karo uripmu. Apa sing nipu? Oh nek Gusti ana ngono kuwi. Galak. Badhek ngono iki. Aku ngakoni cedhak kowe malah ingkar. Loh aneh loh. Saya ulang. Ayat Quran ini qorib apa ini bait? Qorib. Iki lak ngaji qoribe Allah to. Kula ora bahas Allah, bahas menungsa. Sebab nek ngerti menungsa engko ngerti pangeran. Lah nek langsung pangeran omah ra ngerti menungsane to sampean. Mudeng karepe. Tenan iki. Saged bisa dimengerti? Lah